Al-Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين ينفقون utawi wong-wong kang nyokongake belanjaake, itu hanya dipilih salah satu jam, nanjaake, nyumbangake. Sapa alladzina amwalahum ing pira-pira bondone alladzina. Malun amwal. Anfaqo yunfiku. Yunfiku yunfiqani yunfikuna tasrif nomor terba. Konune utah mergo ora ana balane an ora ana balane lam. Wong-wong sing menyumbangkan nyokongno harta bendane bilaili ing dalem wektu malam. Wan nahari lan wektu siang, siang infak, malam infak. Napa mboten sing setengah malam setengah? Malam wis malam. Rina gesa dina iku siang malam sirron kelawan rahasia tidak diketahui oleh siapapun kecuali Gusti Allah dan orangnya sendiri. Rahasia samar-samar wa'ala niatan lan ngedeng terang-terangan diketahui oleh orang lain. Sirron karo alaniyah ibu jejere takullah firraw alaniyah takwa Gusti Allah. Terus ana hadis ittaqillaha haitsu ma kunta, di mana saja kau berada, di ana wong te ora wa'at bi sayyi'atil hasanata tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasanin. Siang malam rahasia samar atau terang-terangan kelihatan orang ngedeng cara Jawa. Falahum mongko iku tetap kedua alladzina yunfikuna amwalahum bilaili sak teruse insalladzina ajruhum utawi ganjarane alladzina bagi mereka pahala, mendapatkan pahala inda rabbihim ing dalem ngarsane pangerane alladzina. Jelas wis disiapno baginya pahalanya di sisi Tuhan. Malah orang ngopen wala khaufun isa ana tambahan lan ora ana utawi kekhawatiran, ora ana utawi kuatir, ora ana utawi wedi alaihim ing atase alladzina walahum lan ora utawi alladzina iku yahzanuna padha susah sapa alladzina. Ana susah ana wedi, ana kuatir, kuatir mbek wedi dadi ana siji. Kuatir itu ngadepi perkara. Nak susah iku perkara sing wis kliwat. Mergo kejadiane kok ngene, wong iku susah. Ya apa dek iki? Sawahe dendekno tikus. Ya apa kok susah? Lah tuku nomor jebol, susah. Iku wis kliwat. Nak kuatir meh teko. Gak mangkat iki. Engko ndang ngene, engko ndang ngene. Ya mun apik kuwi kekhawatiran sing meh teko. Itu orang-orang sing impak, orang-orang sing belanja no dengan pengertian seperti kemarin, nyumbang no fisabilillah, nyokong no fisabilillah, siang malam, rahasia atau terang-terangan,
baginya pahala di sisi Tuhannya. Tidak ada kekhawatiran sama sekali, dan juga tidak ada rasa takut sama sekali. Ya, susah, tidak pernah takut. Nah, ya itu pada karo innalladzina qalu rabbuna allahu mastaqamu wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Lihat ayatnya ini, sebab tumurune ayat iki apa kedadiane pada kedadian Sayyidina Abu Bakar. Kayak de ini gue. Sayyidina Abu Bakar punya apa itu dinar 40.000 dinar. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq sedekah 40.000, 40.000 dinar. Dinar itu duit emas. Nah, perak, duit perak itu dirham. 40.000 disedekahno 10.000 rina. Ebni 10.000 rina. 10.000 ora konangan wong, sing 10.000 konangan wong. Mbok diketahui lah. Sing iki rahasia kok sedekah siri ndak diketahui sobat apa. Ora siri, pokoke ora dirai wong. Sing iki ngedeng 40.000 dinar. Ada riwayat ayat ini turun asbabun nuzule Sayyidina Ali. Sayyidina Ali tidak punya apa-apa kecuali hanya 4 dirham. Dirham itu duit perak hanya 4. Sayyidina Abu Bakar 40.000 adik dinar uang emas. Sayyidina Abu Bakar 4.000. Itu saja dirham. Disedekahkan malam 1 dirham, siang 1 dirham, diketahui orang 1 dirham, tidak diketahui siapa, itu 1 dirham. No, riwayat. Ya, berarti ayat ini khusus salah satu berdua sekabat itu, bukan. Kayak dia ini juga sama. Ya. Kina ono ayat ini asbabun nuzule itu Sayyidina Abu Bakar utawa Sayyidina Ali. Ali tafsir mengatakan dua. Tapi kalau ada orang yang sifatnya kayak ini, ya masuk ini. Ya. Kayak dia ini lil fuqara iuksiru, ya. Lil fuqara illadzina usiru fi sabilillah. Ya masuk. Ya masuk meskipun turune nggone Ashabus Suffah sekabat Muhajirin sekitar 400 yang diketuai dipimpin pimpinane tokoe namanya Abdurrahman bin Sakhril Sakhr yang dikunyai sahabat Abi Hurairah, berangkat meninggalkan rumah, meninggalkan istri karena istrinya tidak mau tinggal terus sawah ladang, perkebunan di Madinah tidak punya tempat, akhirnya masuk tempat di Suffah itu Makhoril Masjid An-Nabawi itu. Ya itu yang patut dikasih sedekah kalau baca Quran, belajar Quran, ikut perang. Kalau jamaah itu sop pertama di belakangnya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tampak badannya tampak pucat, ya, tampak pucat. Ya, kelihatan payah karena ndak cari nafkah, ndak cari apa itu, ndak ikut perniagaan, hanya itu. Berarti kalau memberi sedekah itu pilih dulu kalau ada yang itu maka didahulukan yang itu. Berarti nanti kalau ada orang yang kayak begitu mengajar, ini juga sambungannya mengajar, belajar mengajar, didik, nanti orang sempat dagang, orang sempat nyambut gawe, itu kalau ada sedekah diarahkan ke situ. Lurah ayat itu dulu itu untuk Ashabus Suffah, tidak begitu. Itu namanya khususi sabab. Nah, lihat lapalnya ayat ini umum, umumil abdi. Jadi dilihat di umumil abdi, la bi khususi sabab. Ini juga sama. Nah, ayat ini mutumron pada saat Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq punya apa itu dinar sekitar 40.000. 10.000 disedekahkan malam, 10.000 siang, 10.000 sirron, 10.000 alaniyah. Atau Sayyidina Ali hanya 4 dirham, tidak punya yang lain, hanya 4 itu.
empat-empat itu 4 dirham, sedekahkan malam 1 dirham, siang 1 dirham, sirron 1 dirham, alannya 1 dirham. Sekarang pun kok ada orang yang kayak gitu, punya 40 miliar, 10 miliar disedekahkan malam, siang 10 miliar, terus sirron 10 miliar, ala niatan 10 miliar, ya masuk ayat sini. Sama halnya, wal takum minkum ummatu yad'una ala kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi watanhauna 'anil munkari watu'minuna billah walau amana ahlul kitab lakana khairal lahum. Sahabat Abdullah bin Salam, minhumul mu'minuna wa aktsaruhumul fasiqun. Ayat itu Allah Ta'ala memuji para sahabat wong sing nampa, kecuali jeng rasul jelas itu yang menerima yang asli, sing apa itu yang mendapatkan jatah wahyu. Kanjeng Nabi membaca terus didengar oleh sahabat. Lah sahabat itu yang menerima pertama kali setelah kanjeng rasul, menerima operan dari kanjeng rasul. Berarti kalau kuntum khaira ummatin, ya sahabat. Kuntum khaira ummatin, kamu semua adalah umat terbaik. Ditampilkan di permukaan bumi, tapi orang nembel-nembel, tak muru nabil ma'ruf, batan hauna anil mungkar. Sampai sekarang pun kalau ada orang yang masuk, min tak muru nabil ma'ruf, aku yang nganggu uang, ya yak muru nabil ma'ruf, yan hauna anil mungkar. Waktu minum wayu nabilah berarti ya melok kelompok iki. Jadi orang kok terus angger wong amar ma'ruf sekali terus muni wah ini melebu kuntum khaira kuntum khaira ummatin. Enggak, sekabat itu terus jadi ada kebaikan perintah ya terus, ada yang tidak benar nyelarang ya terus. Wong saya delok-delok aku tahu mutangi aku metak lo nabi, aku gak mentolok, udang ditake, bukan apa-apa aku nanti kei, itu sudah terganjal. Wal innalladzina fatanul mu'minina wal mu'minati summa lam yatubu falahum azabu jahannama walahum azabul hariq. Panjang orang itu menfitnah mukmin lanang mukmin wadon belum tobat maka mesti ancamane jahanam dan siksa yang apa membakar hari membakar. Sama dengan kemarin itu ya, kemarin itu mengenai ashabus suffah, sekarang kok ana wong mulang alif batak ning omah ora mergawe ora apa, kamu ada sedekah ya arahkan ke situ. Dikiasno karo ashabus suffah. Ini jenenge umumi lapal. Kalau kamu memutuskan lihat lapale, tutup aja ndelok sebab tumurune. Berarti masuk. Aja ndelok khususe lapo, khususe sebab. Iki kan khusus ana sing memang khusus tahajud wajib itu khusus jeneng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Alladzina yakuluna riba la yakumuna illa kama yakumu alladzi yatakhabbatu syaitanu minal mas. Dhalika bi'annahum qalu innamal bay'u mithlur riba. Wa halallahu al-bay'a wa harramar riba. فَمَنْ جَاءَهُ مَوْعِظَةٌ مِّنْ رَبِّهِ فَانْتَهَى فَلَهُ مَا سَلَفَ وَأَمْرُهُ إِلَى اللَّهِ
wa man ada faulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Sambung urusan sedekah-sedekah. Kemarin siapa yang istimewa diberi, terus tekan iki, tekan nyambung bab urusan riba. Ritiba ning ngene weteng. Alladzina yakuluna riba. Mau nak kepengen, berarti nak dibalik kepengen, kamu ndak pernah khawatir dan tidak pernah susah, kamu ikut kayak Sayyidina Abu Bakar ya menurut kemampuanmu. Kowe duwe apa ngono? Yo, 50 rupiah ben papat yo. Demi kali-kali dipraktekno iku. Diplekno iku meskipun jumlahnya berbeda. Sayyidina Ali buktinya 4 dirham tapi ndak punya apa-apa yang lain. Sayyidina Abu Bakar 40 ribu banding lah itu. Sak dirham itu sapane sak dinar. Dinar iku emas, dirham iku perak. Kadek namung papat til, Sayyidina Abu Bakar 40 ribu. Nyatane praktek. Bukan kanune iku. Nilai nyontone iku nyonto. Nyonto Kanjeng Nabi juga enak saiki apa pengelokno wong. Kaya-kaya nyonto Kanjeng Nabi. Sak pucuk dom ora mungkin. Secara utuh yo enggak mungkin. Ya iku terus muni Sayyidina Abu Bakar sithik kuwi imane nek ditimbang karo sang alam dunia iku jegrek Sayyidina Abu Bakar. Enggak tahu dawuh sing kasar-kasar gimana. Utawi wong-wong utawa wong akeh padha ae ambil salah satu kadang-kadang tak manani loro. Utawi wong akeh ya kuluna kang padha mangan, aja dahar. Riba kok dahar gaglak. Terus wong kasar ngajak nguntal apa nek? Nyekek. Tahu nyekek. Makan itu makan naga layak kuluk. Yakulu yakulani yakuluna. Orang-orang yang makan ar-riba ing riba. Ono alil ya. Ae yakhulunahu. Tegese padha ngalap. Padha njupo. Sapa allazinahu ing ar-riba. Njupo, njupo ar-riba sing dimaksud wong-wong sing padha mangan riba. Iki tegese ditafsiri mengambil mengambil riba. Apa riba itu perbuatannya pamane kaya ngutangno duit terus balike luweh. Ngutangno emas 10 gram tapi mbayare 12 gram. Ya 2 gram itu namanya riba. Namanya riba. Engko ana riba fadl, ana riba nasa, riba nasiah, ana riba fadl. Ana riba ning ngene makanan. Iku jaman Kanjeng Rasul iki wong-wong sing mangan riba tegese ambil riba. Wawa utawi riba lan utawi riba iku aziyadatu tambahan. Roba yarbu urbu. Tak nambah bil muamalati ing dalam akur gawe. Cara wong Jawa akur gawe ing dalam bisnis. Bisnis utawa ya sesuatu langsung ada transaksinya. Ini tambahan yang dalam muamalah bin nukudi kelawan emas perak. Ya ikuna nak mana ini nukut itu welanja. Welanja itu emas atau perak. Sing tinggu ukuran. Wal mat'u mati lan piro-piro makanan. Apa kok bari apa. Wal mat'u mati lan piro-piro makanan. Fil qadri ing dalem ukurane. Isa kintal kembali karo tengah kintal utawa kintal 20 kilo. Awil ajali utawa batas apa jenenge? Tempo, tempone. Nah, mbok tempone engko tambahi lho ya. Tempone. Lah orang-orang yang memakan riba seperti itu layakumuna iku ora iso ngadeg. Ora iso jumeneng. Tidak bisa berdiri. Nyatanya kok dong ngadep. Enggak sih aku baca sih. Orang berdiri sopan lazina. Mingkuburihim kan. Sangking
kuburan-kuburane alladzina yaquluna riba illa kama yaqumul ladzi yatakhabbatu syaitan illa kiyaman kejaba ngadeg kama yaqumu kaya oleh ya kenek kaya yentoh ngadeg sapa alladzi yatakhabbatu syaitan wong kang nyamber kang jengkelangno jengkang terserah basa Jawa apa basa jengkang hu ing jengkangake hu ing alladzi maknane ya takhabbatu iku yusarrihu yusarrihu ya kena yasrahu ya kena asar iku penyakit klenger berarti banting saraamu saraa sara ayu sariku sari iku bantingan bantingan patol sarang kang banting alladzi iku kaya ngupamani wong kang nyamber nambah mana nyamber ueng wong sapa syaitanu setan kamu ambil tafsirnya kaya wong kang banting banting gelut lho ueng alladzi sapa syaitanu setan minal masi jararan saking krana gila edan mangan riba iku kaya ngono iku besok kiamate aljununi edan utawi dawu minal masi muta'alliqun biyaqumuna iku bergantung sambung bertali biyaqumuna kelawan dawuh kaya titik mulane kaya kode kelawan dawuh yaqumuna aljaru almajrur albau harfu jarin mabnun al kasri almasi majrurun bil ba wa alamatu jari kasrun dhahir dan fi akhir lan ism mufradin aljaru almajruru muta'alliqun bi yaqumu kiai-kiai bawa nak manani tertib ora kok saiki terjemah ngono wah iso ngonen-ngonen wong sak jagat ora ngerti nak iku direkam ya repot iki bakal disamber setan iku orang-orang yang makan riba itu sama halnya mengambil riba sama halnya besok nak tangi bangun jino baas bangun dari kuburnya itu bagikan tidak bisa berdiri kayak orang disambar bukan petir sambar setan belum kayak orang gila ini tekan tidak nojal majulim minal masi ya, ngadek-ngadek yakumuna maula alladzina yaquluna riba yaquluna riba padha karo wong sing disamber apa setan jalaran krana edan edan iki besok yakumula yakumuna ora iso ngadeg ora iso ngadeg jalaran koyo wong piye pokoke ora iso gambarno lah jenenge disamber setan mergo wong edan terus nyamber ya gentayang-gentayang kok ora cetha kabeh pokoke ngadeg piye ndak ya sesejek bakene dari kau teh mengkono kejadian ya apa kejadian takhabbatus syaitani minal mas iki apa alladzi rujuk zalika wis kejadian sing iku nambah kaya rujuk Jawa utahe mengkono mazkur alladzi muzila bihim wong kang den turuni apa alladzi kang den turuni sapa bihim alladzina alladzina sapa alladzina yaquluna riba iki wong sing turunan iki bi annahum sebab setuhune alladzina yaquluna riba biar sabar bi annahum ning Qur'ane mustape iku nak mbok ketokno bisa babi annahum iku pirang-pirang sing wis mbok pranguli makanya kalau ada orang terus ngecipris ndak baca tafsir kamu ndak usah kaget ketok pinter lah ketok etok nyatane iki bolak-balik ana buang mudhof ana buang lapal yang tidak kelihatan dari Qur'an dadi iso kecok cekak aos iso cekak panjang mantek tidak terbatas
Dari kau temen yang kubara perkara kang den turunake ya kena aladhi nuzila kang den turunake apa aladhi nazala ya kena apa turun apa aladhi bimkelan aladhina ngantek kaya wong disamber setan besok kiamat itu balakon ono bi'annahum sebab setuhune aladhina ya kue kek buat makna nizam bisa babi annahum kan sebab setuhune aladhina iku kalu podo ngucap kasar jeplak sapa aladina titik loro iki ucapane innamal bai'u mislu riba balik ya angin pestine utawi dodolan iku mislu riba ngupamani riba ternyata jualan itu ya sama dengan riba bil jawazi dalam oleh diperkenankan diperbolehkan yang dalam hukum Jawa sih riba ya. Jual boleh riba sama wahada utawi dawuh iki lan utawi dawuh iki iki dawuh iku min aksi tasbih saking membalik tasbih membalik badek aksi tasbih badek iku keindahan susunan kata tasbih itu penyerupaan diwalek balik aksi tasbih kok iso didisikno bek sing asli kan ribane sing dilarang alladzina yakuluna riba wong kuwi kok munine sing mereka iku zaman dhisik innamal bai'u mislu riba ora innamar riba mislul bai' riba padha karo bek kok lho diwalek kan ana kaya ning ngene po wabit tatar ka ila anil taman zilatan mingko bikau saini lam tudrak walam turami ya iki Kanjeng Nabi anta Samsun anta Badrun anta Kasamsi padahal Kanjeng Nabi sing asli ya enggak ada apa-apa enggak ada Kanjeng Nabi enggak ada apa-apa iki jenenge tasbih aksu tasbih walik mestine ra oleh madakno iku riba iku kaya dene jual beli padha-padha dintokno kok. Iki dadakan muni. Munine apa innamal bai'u mislu riba. Wis dadi perkara iki ya. Jenenge badak aksi tasbih. Yang kepodo iku entuk. Kenging napa kok ana dawuh Allah taala mubalaghatan. Krana banget-bangetake nemeno. Pentas bian sing nemen waqala ta'ala itu ngucap sing nyelelek sing kurang ajar nemen itu jadi dol tinuku itu dipersamakan karo riba malah didisikno sing aku apa sing kias ini mestinya riba jual beli dikiasno karo riba jual beli ngantek terjadi ngetokno riba lagi ngomongnya diwalik innamal bai'u mislu riba. Iki terus Gusti Allah jawab waqala maka dawuh sapa Allah taala raddan krana nolak iku balekno omongane mau alaihi ing atase alladzina yakuluna riba wa halla Allahu bai'a tegasno lan wis ngalalake sapa Allah Gusti Allah al bai'a ing adol dodolan lah wa harrama lan ngaramake sapa Gusti Allah ar-riba ing riba ya, Allah taala menghalalkan adol menegaskan mengharamkan riba sing diharamno itu riba jual beli itu halal kok iso de'e muni innamal bai'u mislu riba. Tapi yang sing wes-wes di Quran, Gusti Allah itu lo mau melas asyik faman ja'ahu mongkau tawi sapane wong ja'ahu kang iku wus nekani hu ing wong maknane ja'ahu balaghahu tumeka ing wong padha nekani teka ing wong balaghahu ya tumeka ing wong apa mau idotun pitutur luhur jawab pitutur didobri luhur
Ini ini layas aluna ilhaban. Padahal para sahabat muhajirin 400 itu tidak pernah ngemis, tidak pernah minta. Tapi Allah Ta'ala menyebutnya layas aluna ilhaban. Ini diling-iling peran. Ya. Orang tahu minta-minta ngerijik. Ya. Ngerijik itu kan koyit. Tapi yang disebutnya layas aluna. Layas aluna nasa ilhaban. Ilhaban nabi ini. Karena ada penabian itu, orang nyuwun ngerijik. Kayak-kayak kan nak jaluk ngerijik, nak jaluk orang ngerijik kan tahu kayak-kayak, enggak sama sekali. Ini koyet sing temrek no itu, gue menabikan ilkhah, wong soale kasare kuno ngemisnya saja ndak ada kok, berarti ilkhahnya juga gugur. Nah, ini koyetah kan nono, wit ke ambruk ya pang ambruk nono. Pange ora ambruk tapi wite ambruk. Enggak ono ya. Iku apa? Pang sing sempal gemantung ya, iku ora waras ya. Ya. Sing wis kena mau ido asale semangan riba, ambil riba. Ya pamane jaman sekabat bareng Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam terus maos ayat iki, wong iku jenenge entuk pitutur luhur. Mau idotun sama dengan wa'dun. Wa'dun, beda wa'dun ya, wa'dun bila wafa, ada wa'dun bila sabab, janji yang tidak ditepati, untuk karo mengajak permusuhan tanpa sabab. Kowe wa'al wa'du dainun. Jadi mau'idah juga sama, wa'ad. Wa'ad akan disampaikan oleh Mas Jolan. Mau'idah khasanah, mau'idah huiru khasanah. Khasatnya wa'dun itu juga ya pitutur luhur ya jelasno satu saat kamu mendengar mau'idah satu saat mendengar wa'd min rabbi saking pangerane al-aman barang siapa kedatangan mau'idah dari Tuhannya fantaha mongko nak wong kuna maknani mareni mongko leren mongko berhenti sapa man setelah ada Al-Qur'an dibaca oleh Rasulullah mandek nang ngono aku sing wong sing gelem ngono an aklihi saking mangan riba akala aku kul aklan kai an akli ono hae an aklihi ya aku ndak mbok pikirno langsung lagi nae sing ora tau ngaji nang aku gembur-gembure ngumpuli barongan ndak punya malu koyo kamu tahu an aklihi mandek sangka mangan riba walau mongko iku tetep kedue man ma utahi barang salaba kang wis kliwat apa ma tegese qabla nahi ing dalem sebelum ada larangan maksude la yustarad duminu tegese ora den balekake sapa min human ya wa amru la iku terus urusane piye sing wis kadung wa amru kale urusane wong perkarane man fil afwi ing dalam pemaafan dimaafkan anu saking riba ilallahi marang Gusti Allah iku maha apa iku welas asih Gusti Allah begitu zaman Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ada yang makan riba lha iki kan mergo sebab tumurune ana sing ngoceh mau innamal bai'u mithlu riba tapi kadang-kadang dibalik juga itu skenario dari Allah Ta'ala kalau tidak kejadian itu maka tidak no jangan terus mbok salah no sekabat kok kejadian lo jenggo peragaan ada orang peragaan gue nirumu piye di Kanjeng Nabi untuk peragaan itu praktek apa-apa ya ada petunjuk pelaksanaan no. Sing wis kadung mangan riba ngene ngono-ngono-ngono dadakan riba kadung tak pangan iki ana ayat turun dibaca Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nak ngono aku tak leren berarti sing wis kadung ku falahu masalah eh sing ngurung ndek ngurung ana larangan saiki kok ana larangan wis gak apa-apa lah ngurusane Gusti Allah kulonane Gusti padha karo ana wong gelem tobat mbok warai wis dihibur ngono iku urusane Gusti Allah ku pasrahno ya. Waman adal balik neh waman lan utahe sapane wong
ada kangku balik balik ni sopeman, balik ni ilah akli marang mangan ribo. Kita kok nyambut gayanya kok penak ini. Ribo iku ora patek kangelan. Marang balik marang mangan ribo. Musabian kali madaake nyerupaake lahu marang ribo. Ya to ora padha jebule bil baiki kelawan adol bil khili ing dalem halale. Ada orang yang mengulangi lagi. Ngantek baleni ora biyen ora saiki. Nak jengene riba iku padha karo jual beli padha halale, padha oleh. Iku jerih payah nganggo keringet. Iku ana izin segala macam kok. Neng, Pak Ula ika. Mongko iku utawi. Ya, ora man ta. Man wa man ada lan utahe sapane wong ada kang iku balik meneh baleni sapa man wis kandhani mas mandek kok balik neh ngono lho melakukan perkara sing larangan agama bareng leren moe ku nemine morat marit ora koyo ndek ngenane lah iku balik neh ya ono mane wis leren tuku nomor tau menang sepisan tok ngono iki keplek balik niku balik neh aku. Nah ini aku sembukkan mangan apa? Koran dulu pitik cilik-cilik ibu ya. Madak noneh mbek dipadak no karo ribo ing dalam halale. Ya wes Pak Ulaika mongko utawi rasa keiku ya. Wong dek mau wes kok aku man syartiyah. Man ismu syartin mabniun ala sukun bimakhali rabin mubtadau. Ada bilin madin mabniun ala fatih satruse fa'il dan mustatan fi jawaz takdir huwa wal jumlah min al fi'li wal fa'il. Jadi jawabe syarate man. Jadi maka duwe makale man iku jazm la fi'il loro mangka marang lho kok mboten jazm ya mati kok jazm kowe iku makale. Terus iki ulaika iku mubtada terus ashabun nadi khabarul mubtada trek ulai kae ku simsara wal jumlah minal mubtadi wal khabar ya terus tadi di makal makal apa jazm jawab syartin muqaddarin sebab apa sebab ana fa sing nemplek ana ing fa ulaika mongko utawi mengkono-mengkono man ada ashabun nari ku penduduk-penduduk neraka ora kok duwe neraka oh gaya meneh digambarna kaya duwe iki nemplek ning kono melekat tegese penduduk-penduduk neraka Hum utawi ulaika fiha ing dalem nar khaliduna iku padha langgeng kabeh langgeng yo ndak pernah lepas naudzubillah min dalik yen nyambut gawe sing apik ya iki anu para iki cok wonge kok ngehadiah iku terserah kowe cuma entek kata-kata ning amalah. Iku kan ya ora usah alasan ya. Pokoke nggih kowe ora kepengin insyaallah Gusti Allah nuruti. Ha am yamhaqullahu riba wa yurbis shadaqat.